Ayo Ibu, monggo. Ayo Pak. Aja digegem. Aja digegem. Kok kate ngetokno iku koyo bayar mekar, kok bayar BTPN, koyo bakar syariah. Lah yo. Nek ngene iki wis lali karo sing ndek omah ya ta. Leres, Pak. Iya, awas. Awas Pak, Pak, rada maju Pak. Jenengan resiko niki mangke mantuk keng mriki. Jane nggih panggunge Cakra mangiter kemang yo uwamba bengi iki. Sing ning panjak banyu. Sabda pandita Aduh, pripun Bapak? Oh, gelang kaleng nggih. Teh, alhamdulillah ya Mas ya, karena sanget pamundutane. Loh, Pak, nanti Pak. Pak, nanti. Ora genep 100.000 lho, Pak. Pak. Waduh lari dari tanggung jawab padano. Pak, garek sak menit tok lho. Lah yo, kurang samene lho, Pak. Oh, nggih, sampean ngombe sik, sampean ngombe. Joget ngono koyo wong karnaval. Aku mek samar, Mas. Kok duwite kadung digawa rene geblak terus piye sapa sing karepe tombo Joget rame koyo karnaval son. Lah ya.
Kayak teteknya Mas ya. Nggih, tetekne Mbak Dinda. Sabda panditaranku Sisiku Oke kusimu